Eten bukae jam pinten, Mbah? Jam gangsal nggih. Antos dalu. Sampai jam 12. Nah, iki pikulane pikulan wis jaman tahun piro iki, Mbah? Iki pikulane pikulan cul jaman tahun 1984 iki wis iki langganane yo rame nek wayah sore ngene iki. Sing pengen ngicipi anget-angetan murah meriah iso ning kene iki. Ono kacang ijo, kopi, wedang jahe. Maknyus, gue yo ning pinggir dalan iki. Strategis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sedulur. Nah sedulur, iki lanjut kulineran ning kawasan Jepon. Iki mampir ning gone warung kacang ijo Cak Mardi utawa Mbah Mardi. Nah iki lokasinya ning pinggir jalan ya, pinggir jalan raya Blora Cepu, tepatnya ya ning ngarepe toko bangunan Gangsar iki. Nah menune kaya apa wae, kuliner khas desa iki mengko awak dhewe arep ngobrol-ngobrol karo Mbah Mardi utawa Cak Mardi. Nah nuwun, Mbah. Nah iki kacang ijo. Ini kacang ijo nggih, Mbah. Kacang ijo anget-anget. Niki menune napa mawon, Mbah? Selain kacang ijo napa mawon? Oh, kacang ijo ada, jahe ada, kopi ada. Gorengan wonten. Gorengan nggih wonten. Nah, niki. Sak porsi pinten, Mbah, ngeten niki? Nggih. Amit, Mbah. Sak porsi ngeten 3.000 lur. Nah, iki disambi karo gorengan kok ngene iki. Nah lur, iki kacang ijo nih. Kacang ijo Mbah Mardi. Nah, kayak ngene iki sak porsine 3.000 nggih, Mbah nggih. Nah, iki terus ana wedang jahe. Wedang jahene nggih sami, Mbah. Wedang jahe 2.500. Nah, rasane kaya apa iki? Nah, kacang ijo khas desa niki. Bismillahirrahmanirrahim. Manis ana krenyes-krenyes seller. Kacang ijone nganggo jahe juga iki. Anget-anget niki pokoknya maknyus. Bisa di lawoi gorengan. Gorengannya macam-macam, ono pia-pia, ono tempe, ono tahu. Gorengan pinten, Mbah? Oh, gorengannya mulai dari 500-an lur. Urip nang desa 500 wis oleh gorengan. Segone nggih wonten nggih, Mbah? Nasi telur dadar, sego kemasan campur-campur. Jenenge apa ya? Nasi kucing ning kene ya ana. Iya kok. Terus itu ya. Anget-anget maknus ya kok. Duit 10.000 wis wani marung wong loro iki. Ning desa. Ana kendo sampeyan loro. Maknus. Tempe 500-an ngene iki. Kisah tentang kulineran di wilayah Jepon. Alhamdulillah. Sadean pun pinten tahun, Mbah? Dalam?
Tahun 84. Wala. Sejak tahun 84 ternyata jualannya ini. Walah. Wis ono nek. Ameh 40 tahun lah iki. Iki langganane yo akeh ning kene iki lho. Boleh anget-angetan. Seger, Mbak. Ya. Iki rencang-rencange Mas Totok kabeh. Nah, iki nggone Mbah Mardi dibungkus iso di mimik mriki nggih saged. Pak, padus anget-angetan nggih. Cuaca nggih, cuacane ngeten iki sing seger nggih. Wedangan ngeten iki. Ngeten bukae jam pinten, Mbah? Jam gangsal nggih. Antos dalu. Sampai jam 12. Nah, iki pikulane pikulan wis jaman tahun piro iki, Mbah? Iki pikulane pikulan cul jaman tahun 1984 iki wis. Iki langganane yo rame nek wayah sore ngene iki. Sing pengen ngicipi anget-angetan murah meriah iso ning kene iki. Ono kacang ijo, kopi, wedang jahe. Maknyus, gue yo ning pinggir dalan iki. Strategis. Loh, halo. Dari mana ini? Wah, iki wong Bluro ae teko kene iki lho. Nah, iki. Yo wis, Lur. Ngono dhisik. Iki sawetara aku tak nutuke ngentekke kacang ijone. Matur nuwun sing wis menyimak, tetep semangat. Salam sehat seger waras. Ya. Tutup sik iki aku ya. Matur nuwun sing wis menyimak, tetep semangat. Salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, mangke tak lebetke YouTube nggih. YouTube-e Sahabat Al Arif Blora. Nah, iki mbahe ben kita angkat potensi lokal yang ada di wilayah Kabupaten Blora. Salah satunya warung kacang ijo Cak Mardi ning gone Jepon. Iki karo mbak-mbak iki. Amit nggih, Mbak. Nah. Iki mengko tak lebokno YouTube-ku nggih, Mbak nggih. Nah, sing penting saya sudah izin. Mohon maaf. Nah, iki mbak-mbak yo ini iki langganane para remaja putri juga. Menyukai kuliner tradisional nggih, Mbak nggih. Nah, yang menyehatkan yaitu apa? Kacang ijo, karonan wedang jahe. Nah, kalian kopi. Kopi nggih wonten. Matur nuwun nggih, Mbah.